Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <usur> Alhamdulillah, wa syukranillah Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. La hawla wa la quwwata illa billah amma ba'da Mateng sedoyo sepuh, pini sepuh, haji sepuh, kaspuan, sama dayani pun Ingkang tansah kawula taklimi sedaya para sepuh ingkang kasepun paringi berkah yuswanipun ginika ingkang wonten sesukanen wanaysa utawi ingkang wonten swidha wanaysa ugi ingkang caket wonten makamipun Imam Lulichan gebrikosan sing seprih nagasari ugi ingkang tansah dalem candra kaberkahanipun ilmu Sedaya para ingkang ngadahi majelis zikir lan selawat wonten ingkang tansah kawula tresnani. ingkang ngadahi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani. Sedaya pecinta sejarah kuno, sedaya para sedulur sedunia nuswantara ingkang tansah hormati. Alhamdulillah saking sonten Tuh uki danu, ziarah kubur, kang pindah wonten maha kami pun, Iyam pramasari, utawi ki agen pramasari, Inikam waket susukan warna yasa. Uki Ziarah kubur, watan menggigiliko, Iyam nuridja. Suwita warna yasa, Alhamdulillah, waket kekalasanan, berkah rito idin sanggih, rahmatium simbah yu canggah, pokok guru tanstegam, bubakan berkso utami poro yang gunikang samapun suruh mari. Nyadong keberkahan dan pendalam swan jarak bubur. Ingin dalam pelaku kan dipun rasakan, Alhamdulillah, waket dih meniko amto kenikmatan uki waket menambah setulur silaturahmi wantenen dih meniko susukanan wanayasa waket dih meniko suanisatuni wantenen dih meniko bahagia uci sebagai cuci uki wantenen dih meniko seprik nagasari waket silaturahmi Waten ingin menikok Pak Miman, Pak Halirman, Ugi, Sudaya, Sudulur Saking majlis zikir dan solawat Miftahukulu Padat bukan diri nawa Nuswantoro Mugi-mugi, angini pun dalam Nuswantara kubur Saketto, maujad berberkah Dumaten diri kaulo Dumaten Inik tangan dari dumaten kaulo karwo dumat dumat dumateng putra dumateng jemaah dumateng tiyang ingkang caket utawi ingkang caket dumateng priya ingkang remen utawi ingkang ajelen remen dumateng priya ingkang saperkena utawi ingkang dereng kenal sedaya mugi-mugi anggenipun suanjar gugur wonten ing ramasari lan mugi-mugi wonten ayem budi can taksih nyumranggahi ka samuh tayangipun. Mekaten ingkang badhe dalem aturaken dhumateng panjenengan sedaya para pamirsa, wobiling anggenipun dalem sowan. Ing makemipun tiyang ngemasahi saha so, makemipun ing hujan, mugi-mugi wonten keberkahanen

Alhamdulillahirabbil alamin nyatane nyadong kaberkahan kutu anggo syarat syarat nyempatake terus kudu seneng niki alhamdulillah anak lanang sangking Sirukun Kali Bening wingi-wingi jan luar biasa sowan makamipun Eyang Nurijan wonten swidak wanayasa mugo-mugo ingkang dados hajat kabetahane beliau lan sedaya para sedulur ingkang kula kenal uta ingkang boten kula kenal ingkang caket uta ingkang dereng caket mugi-mugi pun pinaringan ginanjar lancar berkah umur lancar rezeki berkah rezeki saged damel ngibadah kali Gusti Allah Keniatan sir jahari anak lanang Amin. niki mugo-mugo diparingi sesuai kali ingkang dipun kajengaken wasilah sangking yang nurijan lan mingga dumateng bopo guni pun bio hingga sedaya ikang tetus hajat kabetahane anak lanang di meliko dipun paringi mudah Amin. berkah lancar Amin. semangat dalam berziarah nyadong kaberkahan semangat, kahan. semangat.